Umumnya wong wadon ya esuk-esuk kayak kiye belanja dasteran maring pasar guys. Karep tuku apa ya? Jen malah bingung. Ki suasana pasar mau esuk sekitar tengah wolu. Inyong tuku pindang guys, 5 keranjang jarene 14.000. Murah apa larang bulah. Banjur tuku berambang karo bawang kiye kelalen mikilah sebel ngetungi nyong hehe. Banjur nyong tuku lombok ya lombok kapange seon bae karo tuku lombok cengise separon prapat miki jarene sepirak lah kelalen inyong. Banjur inyong kok kepengen tuku slobor kita jarene 4.000 nyong mantan kemutan guys he. Tuku tahune 5.000 bae lah guys aja ake-ake mbok ora entek. Banjur nyong tuku lenga karo kopi, lawang kopi nek entek nang omah karo lengane guys. Wis kayak ketok lah ya. Ya wong wis ya gari balik maring parkiran biasa guys, parkiran nang kidul nang arep omah dulu rek. Dadi nek inyong kudu mlaku disit guys. Ya mlakune sedela kok guys, ora atau ora.